Nanging yen perkara iki Gadung coba tulung pikir. Aku dianggep balelo, monggo. Ning sejatine aku ora duwe pangrasa yen aku kepengin balelo ning Majapahit. Mung wae aku ora kepengin nyipati Majapahit rusak. Aku ora kepengin nyipati kebak ing panalongso ning kabeh para kawula, panjeriting ati kabeh para kawula ing Majapahit. Rangga Gadung. Aku melu yasa Majapahit, aku melu babat Majapahit. Kuwi tataning nyawa, akeh pangorbanan. Ewa semono ora bakal wigih, tetep tatak lan tanggon. Mulih balikake kerajaan Singasari mujudake kraton Majapahit gayuh kencanara. Nanging bareng kelakon jumejir kraton Majapahit arep dirusak, arep dijur, arep dilebur. Kanthi cara wong goblok, wong bodho didadekake Mangkubumi. Mongko Mangkubumi iki wakil ratu. Kudune wong sing panongonan ing bab sawih kagunan. Wong sing tatakan tanggon. Mongko nambi iki wong ora ngerti apa-apa. Wong bodho, wong goblok, wong jirih, wong ora wani getih. Mula kang iku malah kebeneran. Yen pancen kowe pinangka narpa Cundaka saka ing Majapahit supaya kongkon mateni aku, ya patenono katimbang aku meruhi kabeh para kawula ing Majapahit padha kebang panalongso rusak Majapahit. Lha mati, ya pateni. Gadung, ngopo kowe banjur tumungkul ngaras padha nguncuk kenasta? Nyadong duka ingkang kathah sakderengipun. Menawi ingkang kadang boten anggadhahi suba sita dhateng panjenengan Kamas. Nanging ing wedal sakmenika sak sampunipun kula midhangetaken pangandika panjenengan wiwitan hingga pungkasan kula sampun saged mangertosi, kula sampun saged milah-milahaken pundi ingkang leres, pundi ingkang lepat. Kamas, menawi saking pandulu kula dalah panjenengan sampun dipun abeng dening Kertaraja Sajayawati. Ing wedal sakmenika kula nyuwun pamit badhe kula juwing-juwing mijai. Kaya ngopo pratenan dhewe? Yen pancen tenan mbuktekake ateges dadi satriya ning Tuban. Tak prapatane lak. Oh, nggih, Kang Mas. Kenapa kowe sumbar nyebut Sinun Prabu Kertaraja Sajayawardhana? Apa sing mbok karepe? Bakal tak juwing-juwing ning papan kene. Rangga Gadung. Anggonmu sowan ana ing Praja Majapahit. Kowe sedhekku amari kelu bakal ngadekno jiwa lan ragamu supaya katentreman ning Praja Majapahit pulih kaya dene wingi. Nang gene apa? Kowe dadi prajurit ora iso ngugemi sumpahing prajurit. Dadi prajurit kuwi kudu setya tuhu marang sesembahan. Apa kabeh tindake? Dadi prajurit kuwi kudu bisa ngegongake praja ana ing Praja Majapahit, nyiwake kabutuhan kapribadian nanging ngenake kebutuhan kaula lan negara. Apa mbok tindake? Kuwi durung. Dadi prajurit kuwi aja mung kanggo medeni kawula cilik. Kawula cilik kae tresnanono.
kaya dene kowe nresnani kawula pribadi. Lan maneh dadi prajurit bisa merat sukertane negara ing manggon sak jroning negara kaya dene Kadamu Ranggalawe dhewe jegal juga pranatan ana Praja Majid yen perlu kisah ana jagat kene. Mangerti yo. Aku bakal setya tuhu yen sesembahanku kuwi lempeng galeng ora mlingkar saka ing tatanan. Aku bakal ngagungake Praja Majapahit yen Praja Majapahit ki pantes diagungake. Aku bakal ngayomi kabeh kawula nanging kepinggonku ngayomi yen sesembahane kaya dening Wijaya. Kene opo kowe kondo kaya mangkono? Apa Sunan Prabu Kertaraja Jayawardhana kuwi ora adil? Ora wicaksana? Kabar pisan. Yen mungguhku dhewe adilan wicaksana berbudi bawalesana. Nyatane kawula cilik kae sing ngene kae Darma Bekti tumrap Praja Majapahit. Dhewe maringi ganjaran jumpuh kawula bola betih. Kosok balene sing kaya mangkono. Yen ngono mamak mripatmu ya. Kok bisa kondo kaya ngono? Kowe bisa kandha yen Kertaraja Jayawardhana adil berbudi bawalesana. Nanging mangerti yo. Sapa nambi kae? Nambi kae mung jurudang. Ora pantes yen lungguh dadi hamangka bumi ing Praja Majapahit. Aku mangerteni. Ini Gusti Patih Arya Nambi kaangkat dadi warangka ana ing Praja Majapahit. Kuwi pas lantrep dalan opo? Aku yo mangerteni lah bola-bot ana ing Praja Majapahit. Ora mau ngomongake Kadamu Ranggalawe. Ngetokno dhewe yen aku ki iso nentremke Praja Majapahit ora. Kasunyatane kaya ngono. Sapa sing maju tanding lawan prajurit Tartar? Apa Nambi? Dudu. Ora ana loro telu kejaba mengkang Mas Ranggalawe. Prajurit kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe. Sing maju nang palagan ana sing dadi duruja. Yen ora ana kabeh kuwi ora bakal bisa gayuh kencana uli ana ing Praja Majapahit. Simbing, Ya kepi. tak rungokne tembungmu saya ngabangke kupingku. Iki dudu perkaramu. Iki perkawane Rangga Gadung nglawan Kertaraja Senopati Praja Majapahit uga bisa nentremake Praja Majapahit. Kaya ngono. Lebu kowe bisa sane Praja Majapahit. Wijaya sing maju. Gedibal-gedibale Wijaya sing temekane papan kene. Kowe kena kandha sing kaya ngono. Rangga Gadung. Sadurunge Pok Bacut nanggon mumungsi wong-wong Majapahit. Ayo. Saiki manunggal. Yen to ana perkara padha dirembuk ana ing Pendopo Agung Kraton Majapahit. Manunggal rerangin. Bodho temen to. Yen wis ana kedadian kang kaya ngene, aku kok manunggal kelawan Majapahit. Yo, Teh nganggo lamun aku bakal manunggal ning Praja Majapahit. ya mergo saka kejeming perang. Wengi sing perang akeh anak yatim piatu sing ditinggal kelawan wong tuane. Akeh warondo sing ditinggal kelawan bojone mergo saka kejeming perang. Kawula sing ora ngerti punang kimpuling perkara kasempyuk mergo saka kejeming perang. Ulih becik areh ning Tuban iki pinangka dadi andane wong-wong Majapahit oleh becik manunggala kowe bisa ngripih lawan Kang Masmu Ranggalawe. Mangerti yo. Yen Wijaya ora njumenengake Nambi ora bakal ana peperangan kang kaya ngene. Ora bakal ana anak yatim piatu kang ra duwe wong tuwa. Mula saka kuwi prayogane Nambi kae dilorotke palungguhan. Kang Mas Lawe diunggahke dadi wong nomor 2 ning Praja Majapahit. Rangga Gadung, yen to aku nitik tetembungan sing pungkasan. Jebul Kang Masmu Rangga Lawe saiki meri palungguhan Patih Hamangkubumi ana ing Kraton Majapahit. Yen iya apa kleru Kang Mas Lawe? Kleru. Klerune manggon ndi? Mergo apa? Sepisan Kang Masmu Ranggalawe wis diparingi bumi ana ing Kadipaten Tuban. Tak kira wis timbang lan kurup bebudene tumrap Sang Prabu Kertaraja Jayawardhana. Kabeh mau ora cukup rerangin. Wong urip ana ing jagat iki ora ana sing kepengin urip rekoso. Yen bisa, urip mukti ngawibawa. Yen Kang Mas Lawe labuh labete ning Praja Majapahit kaya ngono mung diparingi bumi ning Tuban. Nanging Nambi
labuh-labete nambi apa? Aku ngerti. Senajan sing berat iso mberet retu ning kraton Majapahit Kang Masmu. Sing bisa tetandingan tatu gigere mungsuh prajurit Tartar ya Kang Masmu Ranggalawe. Gene apa ngerti? Nanging kowe kudu ngerti. Perang mono ora cukup sedina rong dina, sak wulan rong wulan, setahun mataun-taun bebasane. Apa wong cukup? Prajurit iki perang lan perang ora. Sakbalene perang mesti uga ana sing butuhake kaya dening Patih Hamangabumi ya Haryo Nambi sing dibutuhke ora ana liya mung kanggo nambah kekuatane ya kaya dening panganan kuwi ngono. Nah sing kudune Wijaya bisa milah-milahake. Labuh-labete nambi mung jurudang ora pantes yen diparingi palungguhan dadi wong nomor 2 ning Praja Majapahit. Pantese dadi senopati ning Praja Majapahit. Ya, aku saiki wis susah ngikipi. Jebul trai Arya Wiraraja ya wong tuamu. Tuane Rangga Lawe lan Rangga Gadung. Jebul pawan sing bisa ngrusak negara kasunyatane. Prabu ing Singasari Sang Prabu Kertaraja Jayawardhana Sri Kertanegara sing rikala semono diasta Sang Prabu Sri Kertanegara sing ngrubuhke ning Singasari ana liya mung wong tuamu Arya Wiraraja mbalui kali Jayakatwa. Sakuwising Singasari brubuh pundhen pamrentahan ana ing Kediri sing diasta kelawan Sang Prabu Jayakatwang. Wong tuamu uga mbalela mbalui kawan Raden Wijaya. Raden Wijaya diparingi bumi ana ing Tarik. Kababat dadi negara sing gedhe Majapahit. Saiki Majapahit sakwise sing dilungguhi Raden Wijaya ya Sang Prabu Kertaraja Jayawardhana. Oh, sebul anak-anake Arya Wiraraja, Rangga Lawe, Rangga Gadung bakal ngukih kawibawan ning Majapahit. Bisa tak tetepake. Yen Arya Wiraraja, Rangga Lawe lan Rangga Gadung tak ibaratke banyu ana sak ndering talis sing mejamet. Wijaya dudu jejering satriya. Ya gini ngono Sing ora pantes lungguh jegang sela tumpang ana ing dampar Datulaya. Wis cetha yen Praja Majapahit lagi geger merga saka tumindake Rangga Gadung. Nanging gene apa sing temeka ning palagan kene kowe anak Bram. Kowe ora perlu dampuh perang lan ketemu kelawan si Kertaraja Jayawardhana. Sebab sing depami sing nyena pateni ana ing Majapahit kinabrak. Nek pancen kowe wurung dadi senopati, jebul kowe mbalik tinggal musuh Majapahit kowe iki manungkul. Kowe bekti lan kadang Sanggarawi. Gadung. Ora perlu ditangkep jojo kelawan Ratu Majapahit. Iki lho nabrak aduh. Lawe atas Ayo. Yen kita dasar jati.
mlaku den sapa lan liga pusaka ana karep apa? Aku goleki sing mateni bojoku Kakak Rangga Gadung. Rangga Gadung kuwi bojomu? Pancen bener. Iki lho. Iki sing gawe pati ning bojomu si Rangga Gadung. Ya ngono kuwi mati saka tangan. Mati saka tangan. Sing ngrenah? Ingkang percaya mboten wonten sanes namung nabrangkang. Lho. Kowe temeke pati bebila kan si Rangga Gadung. Rangga Gadung mati dadi satria ning Tuban. Aku bakal nganake 17 kebana Abrang. Ayo nabrang adu kono ki. Mancing kawan kowe. Gawe patine Rangga Gadung lan pati iki pancen aku nabrang supaya aku bisa ketemu kawan kowe lah. Surarame gumuruh. Pindo hamboto Senopati saka nggoning Majapahit wis ngadepi marang putraku Adipati Ranggalawe Tuban. Sing madheg Senopati Kebon Abrangwa
padha karo mbaleni sego wadang. Rikala biyen ana Pendopo Agung Kutha Cengkah ora nrimo nyegat ing dedalan. Isih kadenangan aku. Iki tandinging Kebon Abrang karo Ronggolawe uga aku isih weruh. Perangmu Buana Brakone ndarat tanding karo Dipati Tuban Ronggolawe ora kuwawa kowe. Gunakake cara cedhak oring kali tambak beras. Ora urung kowe kepengin milikake cilakaning pura aku Ronggolawe. Nek ana kensara langka lamun bisa mateni pura aku kowe. Tak cedhakane. Pilih tanding. Ayo, yep Euro ning kali tambah berat tanding kono. Iki lho nabrak. Abrang Ronggolawe. Ayo. Malah ketatan bisa. Ayo teman aku. Garwamu mati saka astane Kebon Abrang. Dhewekne lena. Mergo ora ngengeti, ora bisa mikir nggone tanding karo Kebon Abrang. Yen dhewekne pengapesane menyang ing tambak beras kene. Inggih, Pak. Pertaraga Tirtawati. Ya kuwi ya, Nggir. Pancen tenane umpama kang sira padha gila. Susah pun paman ora maido. Selagene kelangan dom kae digoleki. Iki mono keng sira kelangan garwa. Ning pun paman ora teges kuwi ngentengake perkaramu ya, Ger. Ning wis dikarepake yen keng sira darbe garwa salah sawijining prajurit. Prajurit kuwi wis ana tembungan pra-prawira jujur ret kuwirila mati depaning praja bebasan kae dirilakake. Mula aku njaluk leganing atimu sakloron ikhlaske marang patine garwamu sing ing kono dhewekne mbelani nungsa lan bangsane. Mula patine garwamu mati dadi kusumaning bangsa ya, Nger. Muga-muga didongakake arwahe bisa tinampa marang panguwasan Gusti kang akare jagat, dosa kaluputane ana ing alam padang diwenehi pangapura marang Kang Maha Kawasa. Oh ya, Ger. Mengko patine Senopati Sakloron prajurit Majapahit lan prajurit Tuban kang supaya mboyongi ana ing Kadipaten Tuban. Mapringan uga prajurit Mabrang karben mengko ngrumpaka dening Kebon Abrang. Mula ing kene barang kang ala ya ngger bisa kapendhema bumine ing pangapura kanggo nukulake marang karayon. Rahayu